mikir manuk podhang. Agawe gregeting Rimingok muyer-muyer. ati Neno Nora mendo son pikatku lutebe apa sih bendo kita anak pada esok awan neng omah ya meh padha wae kok neno karo buk asmara meh padha nadane meh padha nadane kok saya gede suarane lho kowe senengane sok mancing-mancing lah Karang Semar ki nek dinengke wae iki saya wis saya gedhe dhewe. Ya Mas ya? Oh iya. Kok sik tok genake kok saya gedhi. Niku sirahe Semar kok pink napa, Pak? Ya kecipratan saos. Kok saya gedhi ya ben kok ngono kok kaget. Biasane nek dilokke iki malah terus cilik lho. Kok saya gedhi. Kok saya gedhi? Hah? Malah kaget. Terus nyilek dhewe. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran aku lek isih tak sayang. Ora bangun.